panitia. Nambahi saldo kas panitia monggo berkah barokah. Cih, kaki ibu ajeng wonten dalem warung ngering menika Bapak Ajeng badhe wangsul nggih. Juragan tempe warung ngering gedung ngering. Ya ugi Bu Arina sing di warung ngering waduh-waduh nggih. Bu Ajeng. Nah, Bapak Ajeng badhe wangsul niki sampun. Matur nuwun nggih tempene. Nah, sudah nyampe tempene. Sudah nyampe di bandara. Terima kasih. Nggih, Pak Ajeng. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Nggih, salam kanggo Pak Nur Jalin saking Pak Alfa. Nggih, Pak Alfa saking Pak Nur Jalin. Nuwun. Kebenaran tidak ayu mombai di wonge ayo dikali jungkir wale tak iku tak jarake eman cik iya mas ora ana sing ngancani jungkir wale dhewe ya sapa kowe kok inga-ingu delok cetek sejak atine aku wis suwe tresno slirane oh ya lunga mrono pengin roh jero cetheke perang marang kudu sakit tresnane yen pian tresno ngataro jaluk opo ayo bareng kondo ning wong macet pikir kali kene kebenaran cedak ayu mombai tak ingat tak jarake ki ojo jarak to mas eman ora ana sing ngancani sapa aku kuwi dhewe kok inga-inga ingu pengen roh jero cetheke kok Sengijem adune ki arep apa wonawani kok celak-celuk celok tok ae kok jangan pakai mesem patune wong arep kudu tak lewati iya dik mas ya tak takoni takon apa maneh apa slirane wis ana sing duwe kepo tak rewani ya tak omongi omong apa iku sejatine wis suwe tresno slirane lunga mrono ora parang kudu yen nyoto tresno ayo bareng kondo ning wong tuwa
wajahku mumet gak bisa turu andong tresnomu mikir belanjane jor saiki bingung atine telung dina mulai ning Blumbang atuh cek